pandamya gumuling soto soto kura kambah kungker Srokadite oh walah dalah iku ana bocah bagus nggugah nggonku mangsa semedi tapa brata ayo kowe ngaku sapa no sira tambuh marang aku aranku Raden Gatotkaca Raden Gatotkaca iya mburi saka ing Pringgon Tani sira ngaku ayo aja mati tanpa iya mula sira tambuh marang aku aranku Reksi Guritna iya nggonku tak rewangi tapa gising samudra aku mung njaluk swarga langgeng dewa nyatane ora bakal ngulake mula wektu dina iku aja ngalang-alangi nggonku bakal ngadhep nang ngersane bekulun mbuh ora minggat pecah ndasmu aja takon dosa Gatotkaca inon mapake ngarka sutra tekapira Sri Kresna parto manir muji saktinira waduh ngaturaken ketiwasan yang kula wangunipun kula kasoran Gurit kula tanding tiyasa kayan pun Reksi Guritna kados pundi yang walah dalah kowe kalah nggih inggih leres mekaten yang kula narada ya ta ya dina iki saiki mengkene nggih kowe saiki nyembah pasrah saturipun pasrah karo Reksi Guritna menapa mekan iya wis sembanus mangko kang
ya jagat ya dewa Bathara wasisaning Bathara jagat ya to ya. Wangune bocah iki pinter pretitis tenan bocah iki. Ngaturke bekti nang aku ya. Aku nalika semana aku iki cantrike Sang Hyang Manumayasa. Sang Hyang Manumayasa mengkono cantrik ana 3 siji Kakang Supalawa. Kaping pindho Kakang Widaksaka, kaping 3 aku Reksi Guritna. Gawe yang ya kuwi Manumayasa aku kene nitis marang Sih Traing Ngertawu. Sira Gatotkaca Bendarep sira iku isih trah aku nitis marang jeneng sira.